Prabu. Aku sing kapok. Prabu Candrawinata. Aku sing teko. Besok mendemo Karis Prayitna nggo saranta wonging Dwarawati Prabu Candrawinata diwanungake ki Patih Ngastina Harya Suman ya Patih Sengguni ya Nadyanta Ripalungguhan iki Ngastina kelawan Tunggal Malaya gebak perang oning negara Iranyabumi ning yektine. Negara Ngastina kuwi kepengin ngayomi kelawan kamardikane wong Iranyabumi. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye negara cilik ki lamun to mandiring pribadi tanpa beda kaya wujude prau cilik ing mapan ana ing tengahing segara bakal kumbak-kumbul dibadhok dening alun. Mula saka gedene rasa tresnane wong Ngastina kelawan Iranyabumi Ripalungguhan iki wong Ngastina sing saguh ngayomi negaramu. Sakmutuhe kabeh para kawulamu bakal diayomi karo Ngastina. Nanging Jer Basuki mawa biya lakone Panjaka kudu mawa pangorbanan. Aku mung njaluk separo. Lenga bumi Iranyabumi utawa lenga patra wenehna marang negara Ngastina saben taun kudu ndek grojokake marang negara Ngastina. Nek wonten lalang kados mekaten menika kados pundi Kakang Bocah Drona sarta jengandika Kakang Mas Purwodadi. Kula sowan mriki menika badhe sambat kalian jengandika. Mokal sanget menawi namung jengandika kendelan kemawon. Patih Harya Sengkuni kepiye karo jabel basaku. Kudune panjenengane kuwi kudu delok kebutuhane para kawula ing negara Iranyabumi iki akeh. Aja kowe ngehaki apa kang dudu hakmu. Lah kok kowe kewanen bakal boyong utawa ngaruk lenga ing negara Iranyabumi. Dasarmu apa? Patih Sengkuni. Kuwi mujudake pengayomane negara Ngastina marang negara sing cilik. Ora mung Iranyabumi akeh negara-negara sing mbutuhake pengayoman saka Ngastina banjur diayomi ning ya kuwi. Gandeng wong Ngastina anggene ngayomi Iranyabumi ya mbutuhake prabeya, mbutuhake ragat. Kudu nyagake Prawadyabala kanggo nentremake negaramu sakrepe. Lamun tok Iranyabumi ya kudu pajek marang wong Ngastina. Tur maneh sing dijaluk pirak mung separone. Apa dikira aku ora ngerti watak wantune? Ah ora, iki wong Ngastina iki wis maringi kawigaten. Wis merga saka bobot tresnane karo negara cilik. Kae sapa jenenge Satriya Gagah Gedhe Dhuwur? Lho. Karo aku ora ngerti. Aku ora tau serawuk, ora tau metu saka pertapan Kendari Sada. Dursasana. Ya kuwi sing jenenge Dursasana sing suarane Dursasana ya. Kadang aneme kok Prabu Duryudana. Dadi aku karo Paman Sengkuni iki teko rene iki wis
wis mesake karo kowe. Timbang kowe mumet kakek bodrek. Iki wis ana kawigaten negaramu awe ana pajak wujude lenga bumi sing separuh. Dursasana. Nggih, aja kok kowe bakal njaluk lenga bumi ing negara Iranyo bumi. Ora bakal kowe nampa. Kowe kuwi tak kuwi. Negaramu ki cilik, ibarate tumamping negara ngasih kang adi kuwasa kuwi negaramu ki mung dolanan. Iki wis ana kawigaten lho, iki wong mesti wis mesake karo kowe. Ulung ki ora? Aja kok lenga. Aku ki dhuwit 250 wae owel. Mangerti ya. Saiki ngene, tak gawe sayembara perang. Sayembara perang yen to iso ngalahke Purwaganti. Lenga sing ana negara Iranyo bumi kukupen kabeh. Ngejak geger ngejak rame ae kowe anak Anoman biyen bapakmu Senopati pengen kaya apa trajange Keprajapan. Oke, ayo, aku jauh jajan karo aku. Ayo trik lampit brongkat yungkul yang perlu kendali soto kadeke segoro geni.